ono depan yen ono awake wis ono nambane yen kosong dompete ono sing iseke urepe nek koyo asal kuat imane taat karo firmane setya marang Gusti Yesus selawase taat karo setya marang Gusti Yesus selawase uripe nek koyo ngene uripe nek koyo ngene asal kuat imane taat karo firmane setya marang Gusti Yesus selawase setya marang Gusti Yesus selawase setya marang Gusti Yesus selawase ya hei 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 matur nuwun. Tadi waktu persembahan dia Kids, anak-anak saya bilang ya apa anaknya menggemaskan bapaknya kayak gini, hi bapaknya gemes no John, gitu, mentalo tak jegal, mentalo tak sliding aja bapak-bapak. Ternyata anak-anak apa ya, nurun ya gemesnya dari Anda semuanya. Terima kasih loh anak-anak pada bapak kalian. Ya, terima kasih matur nuwun persembahan dari kaum pria.